Kerto tebih saking para muka Raharjo porok mulo kan dumuning kita sedaya sami sakyek saatok kuti mundi keluhuran dawe pun sang noto sinteto puniko kekasko jejaring kalan endan wonten negari Raju Trisno iya kumenang kesempat Prabu Bumantoro iya Prabu Bumantoro Suro iya Raden Sitijo iya Raden Sutejo sami-sami gondrong nanging sanes Sutejo dalam gubrak pengkolan Ratu Genggagah Prakoso Ratu Digdoyo Sekti Mahamboro Ratu kang tebal senjata tajam dipun tembak lakak-lakak dipun patrem mesem-mesem amunisi meriam temblek tanah dasi bom boten meredak iku monggo ceritane mbuh nyatane kata pirakwe pun pandito kondang sinoso sanes pendito saking laladan Raju Trisno pendito bonbonan saking negari ngastino ingkang sumondok saking padepokan suko limo kondang kekasih Begawan Durna yo Danyang Durna yo Resi Kumbayana pendeta kang digdaya sekti duyung kasihan jaran koyang cebul miner ananging gadah kuciwa kucinipun pendeta Durna karep sesem ngemuni hardaning angkara murka kapengker pisuanipun Rekyon Patih saking Raju Trisno jenggelek sagubuk ranggon gedene yaiku Rekyon Patih mau doro titahing dewa ingkang asipat yekso rikmo jarak den tadul-adul sengaja den udal-udal dados pandelikane gegermetan kan mawa wisa netra kaya baskara grana kaya cantuking pawo brengos ngulur geni gotek wok simbar jojo jeruk perut pakulitane kaya pakulitane sing ngedrem duk nalika samono reguh pasewakan negari Ratu Trisno awit sang Prabu Bumantoro ingkang sakmake dereng kersa ngendiko ingkang kawijiling lesang